Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Manudul yautai sapa ngutila iku nyoba-nyoba yasiman bil qadai kalawan hukuman bainal muslimin ing dalam antara pira-pira muslim panjadil maka becik adil yasiman bainahu muslimin pilah dihi ing dalam ayana lahdihi nganonya ing dalam lirikane yasiman wa isyaratihi lan nuduhkeun yasiman wa maqadihi lan ngenggonkeun yasiman wa majlisihi lan majlis yasiman mana tawi sebong iku nekakeun yasiman ilaiku maring sira kabeh marupan ing maruf pakapiuhu maka ngabalas sira kabeh hu ing siman pailan tajid maka lamun ana nemu sira kabeh padu maka ngaduakeun sira kabeh lahu kadu siman manita bang sing sapa wong kang nganut yasiman kitabullah ing pira-pira hukum kitab Allah hadahu maka maparin pituduh yasiman minadalali saking sasar wawako lan ngaraksa nah gitunya hadahu maka maparin pituduh ya Allah ingman gitunya minadalali saking sasar wawakohu lan ngaraksa ya Allah ingman as-su'al hisan ing alana hisaban yaumal kiamah manita kau semau kang anut yasiman menurut yasiman Allah ing Gusti Allah asya maka urip yasiman kawian halai kuat wasaro lan maka yasiman pibiladi ing dalam daerah yasiman aminan halai selamat man ajra sabang kang berjalankeun Allah sutai sapa man ajra sing sapa kang berjalankeun Allah sapa Gusti Allah ala yadaihi ing atas awak dhewe yasiman parohan ing kabungahan di muslimi kadeo muslim parroha maka ngabungahkeun Allah sapa Gusti Allah saking siman karuba dunya ing pira-pira kasusah dunya wal akhirah manistana basing sapa wong kang adoh yasiman arbaan ing papat dakhala maka manjing yasiman al jannata ing surga addima sawiji milik akan getih wal amwali lan aina ngalap pira-pira harta kalawan lian hak adima sawiji miliakeun getih karena arah-arah dolim gitu. Wal amwali lan ngalap harta kalawan lian hak wal puruja lan ayeuna ngahormatkeun ngaharamkeun pira-pira parji wal puruja wal puruja lan ayeuna ngaraksa kang den haramkeun pira-pira parji wal asribati lan ayeuna ngaraksa kang ngawargeun pira-pira kang ngawargeun man ahaba sing sapa kang mikademan yasiman lillahi karena Allah wa gadara mikabendu yasiman lillahi karena Allah wa mutialan ngawi yasiman lillahi karena Allah manalan negah yasiman lillahi karena Allah laqad istakmala maka nyata sempurna yasiman al imana ing keimanan man ahaba sing sapa kang mikademan yasiman ayu bisa ing arep yen taden jemberkeun lahu sapa kadue yasiman piris ing dalam rezeki yasiman wandin sa lan yanta den ayeuna akhirkeun sapa lahu kadue siman pi asarihi ing dalam sakakarine umur siman palyasil maka becik nepungkeun siman rahimahu ing barayan siman man ahaba dunya desome kami kacinta siman dunya hawa ing dunya siman adra maka ngamadaratkeun siman bi akhirati kalawan akhirat siman wa man ahaba man akhiratu ing akhirat siman adoro maka madarat siman di dunya lan dunya siman pasaru maka milih sira kabeh maing barang yangko kang langgeng ieu sima ala mangariakeun ing atas barang yakna kang bakal rusak ieu sima mana basing sapa kang mikademan yasiman ayat masalah ing enta
ngagambar ieu si iman lahu ingin tengah gambar lahu kadue si iman arijalu sapa pira-pira wong lanang kiaman hale ngadeg palyatabawwa maka becik aya palyatabawwa kiaman hale ngadeg palyatabawa maka becik ya tabawa cawis-cawis ieu si iman maka dahu inggon duduk si iman minanari saking neraka. Man amaron sing sopong kang ngaramekeun ieu si iman aradon ing bumi laisat kang ora nono ieu si arad li ahadin dikutep kadue sawiji bahwa maka utawi ieu si ahad hakun dikulewi hak biha kalawan arad si iman ya man ahaba man aya sila ingarap enten napung ieu si iman abo ing bapa si iman pikuping dalam kuburane si abah Pali soli maka bacik nepungan ieu si iman ikhwana ing pira-pira dulur bapane ieu si iman mimbadihi saking sause maut abihi man ahaba ayatu soli ngarep entang ngabungakeun ing man saki patuhu opo catatan buku amale ieu si iman Yuksir maka becik ngakehkeun ieu si iman piha ing dalam sahifah minal istighbari bayane saking jaluk hampura mani takaro sing sopong kang nyimpen ieu si iman alal madir muslimin dengan madarat geuning atas yang muslim ta'amahu ming kapanganane muslimin darabahu maka nibakeun ing si iman Allahu Gusti Allah fil jujam kalawan panyakit jujam wal iflas lan panyakit kamiskinan man asana sing sopong ka man asana utawi sapa wong asana iku gawe bagus isiman ilal yatim maring yatim aw yatim atawa yatim wedon kuntu maka ono ingsun ana tegese ingsun wah la isiman fil jannati iku ing dalam surga Wijana tinggal surga kahata ini iku kaya iki roro iku kaya iki ramo bainal asbui ramo kang ngajajar man ahsana sing sampong kang bagus yusiman pima ing dalam barang bainahum wa bainallah kafahum maka nyukupkeun ing man Allah sabagus tulama ing barang bainahum wa bainan nas wa man naslama tutakun yusiman sadiratuhu ing rahasiane siman aslaha maka matutakan Allah sabagus Allah alaniyatuhu ing ngedengi siman nembrak man aya teh sapong aya man aya sing sapong kang urip-urip ya siman as-sunnati ing sunat ingsun pakot ahbani maka teman-teman cinta ya siman maka nyata cinta ya siman ing ingsun wa man ahbani among kang cinta ya siman ingsun kana maka ono ya siman mai iku tetep semerta ingsun fil jannah man akhadal amwalana sampong kang kungalap yasiman amwalana sing pira-pira tamana sayuridu kang naja yasiman ada ing mayare amwal ada maka nakani maka mang mayarkeun Allah Gusti Allah anhu ganti saking siman waman akhoda sampong kang nyokot yasiman ha ing amwal yuridu ngarepkeun yasiman itlapah ing ngaruksake amwal atlapah maka ngaruksakeun ing man Allah Gusti Allah man araja metu akun siman adan ing kokotor minal masjid saking jero masjid bana maka ngadegakeun ngabangun Allah Gusti Allah kadue siman baitan ing bait bangunan janati ing umah atau janati ing dalam surga man adalah sing sopong kang udilanya sing man udila utawi sapa wong udila iku den hinakeun ya siman indahu tetep ing dalam sandinge siman mukminun utawi wong mukmin palam den suruh maka ora nulungan ya si mukmin ing siman wa huwa halai utawi ya si mukmin yaktiru iku mampu ya simun ala ayan surah ing tanulungan ya si mukmin ing siman adallahu maka ngahinakeun ing mukmin Allah sapa Gusti Allah ala rusila syading pira-pira arepe piro-piro kang nyaksian yaumal kiamah man azana adane siman sab'a sinin kalawan 7 tahun muhtasiban hale murih ganjaran karena Allah azan yuk kata Allah lahu siman barok atau minana
7 tahun lah kang adan. Man adnaba utawi sangkang sing utawi sapa wong iku adnaba gawe dosa ieu siman wa wale tawi ieu siman yadahaku iku gumuyu ieu siman gumuyu atas ni gawe dosa ieu siman dahola maka masuk ieu siman anara wa wale siman yabki iku nangis ieu siman. Man arodana jaya siman ayalama ingin ngawaruhi ieu siman ma ing perkara lahu kang tetep kadue siman indallah ing dalam sanding Allah paliandur baka becik ningali ieu siman ma ing amalillahi kang tetap kadue Allah indahu kang tetap ing dalam sanding man aroda amran ing urusan sawiji pasyawara maka musyawarah ieu siman ing dalam amran imra'an ing wong sawiji musliman kang muslim wa paqahu maka maparin taufik ing man Allah sapa Gusti Allah lirsadi umurihi kadue leuwih bener-bener pira-pira urusan siman. Man ardo sapa kang ridho ieu siman walidayhi ing wong tuarana siman pakod ada maka teman-teman ridho ieu siman Allah ing Gusti Allah manasata ngabenduan ieu siman walidai ing wong tuarana siman pakod ahto man Allah ing Allah ing man Allah sapa Allah maka teman-teman ngabenduan ieu siman Allah ing Gusti Allah. Manis dada sing sapa kang nambah-nambah ilman apane ilmune walam yazdad tetapi ne ora nambah-nambah ieu siman lan ora nambah-nambah siman pidunya ing dalam jihad. Aduh sudah apane juhud lam yajdad maka orang nambah ieu siman minawas saking Allah ila budan anjub. An asbagol wudu sing sapa kang man utawi sapa asbago iku nyampurnakeun siman al wudu ing wudu fil bardi ing dalam waktu tiris asyadid kang banget kana maka ono lah iku siman min adi saking ganjaran kiplani opo ayeuna zaminan loro. Manista jada sing sapa wong kang ayeuna sing sapa kang utawi sapa istajada iku nganggo ieu siman tawa ngawehkeun ieu siman komisan ing baju komis ala bisa maka nganggo ieu siman ing komis pakola maka ngucap siman ina balago ing dalam nalika tumeka ngucap ing dalam nalika tumeka tarkuatahu ing ayeuna pigelangeun tangane siman ngucap-ngucap ing lapad alhamdulillahilladzi kasani us ngangguan yes Allah dingingsun ma ing barang wari kang katutup bihi wari kalawan sabab kasani aurati opo aurat ingsun wa tajammalu lan ginding ingsun bihi kalawan sabab kasani pihayating dalam kauripan ingsun. Suma amada maka karik amida maha ieu siman ila sobi maling ngalap dadat ala dialako kang wis butut ieu si aladi atau sedako maka nyadah ngajodokahkeun ieu siman ing aladi bihi kalawan aladi kana maka ono ieu siman pidimatilahi kutub ing dalam tatanggungan Allah tapi jiwari lah lan ing dalam ayeuna pangraksa Allah perlindungan Allah hobi kana pilan dikutub ing dalam kana sarua ieu tanggung jawab Allah hayan ing dalam urip pamaitan lan wat. Manis tata sing sapa kang kawasa ieu siman mingkum saking sira kabeh ayas tatura ing ngarepen tanutupan ieu siman aku ing dulurane siman al mukmina kang mukmin bitar pisobihi kalawan pucuk sapucuk dodote siman palyap al maka becik ucap ieu siman bakal yap al maka becik nigawe ieu siman. Manis tato aman mingkum saking sir kabeh aya keingin tangaraksa ieu siman dinahu ing agamane siman irdahu lan kehormatane siman bimalihi kalawan hartane siman palyapa maka becik nigawe siman. Manis tato mingkum ayan payan tangalapak yan pa ngalap manfaatkeun ieu siman ngalap manfaat ieu siman akuhu ing dulurang siman palyap al maka palyan pa maka becik ayeuna ngalap manfaat ieu siman ing akho. Manis tagparo man oleh Gusti Allah piyamin sabina kalawan 70 balik lam duktab maka den tulis
isiman minal kadibin setengah saking wong kang bohong. Menistagfara man Allah pikul layatin sabinan kalawan 70 marah walam yuktab maka den tulis isiman minal gofin saking wong lalu. Menistagfara man lil mu'minin wal mu'minat kataballahu lahu qarisun bi kulli mu'minin kalawan saban-saban mu'minat hasanatan ing kabagusan. Manistata sangkang ayeuna narima ngawiti ieu siman awalana ring dalam awal siang siman bikir kalawan khair. Khatamahulan ngamugasi ieu siman hu ing nahar bikirin kalawan khair qala Allah bil malaikati man ya Allah kata la taktubu alaihi ma baina zalik minad dunub we kansan ladina yusuh. Nulis sira kabeh aling ngatasi siman ma ing barang baina zalik kang tetep ing dalam ikilah iki madkur minal ngadunub saking bayana saking pira-pira dosa. Manista masang sapang kang ngarungu ieu siman ila ayatin maring ayat sawiji min kitabillah kang tetep saking kitab Allah kata maka nulis Allah sabagus dalam karisma sanatan ing kabagusan sawiji mudapatan kang lentikal-tikal. Amantala sampong kang macakeun ieu siman ayatan ing ayat sawiji min kitabillah saking tetep saking kitab Allah kanat maka ono ieu ayat law karisiman nuron iku cahaya ya majalah. Manista sang kang jalo pangraksa ieu si maning sira kabeh billahi kalawan pitulung Allah pangidu maka ngaraksa sira kabeh iman waman salah kanong salah kajajaluk ieu si man kuning sira kabeh billahi kalawan pitulung Allah pangidu maka ngawahi sira iman waman daang gero ngundang ieu si maning sira kabeh pajibu maka dibadan sira kabeh iman man sona gawe-gawe ieu si man ilaikum maring sira kabeh marupan ing marupa kapinu maka ngabalas sira kabeh iman. Pailam tajidu maka lamun ora nemu sira kabeh ma ing barang tukapinu nahu kang bisa ngabalas sira kabeh ing ma padu maka ngadoakeun sira kabeh lahu kadue siman hatta tarau sehingga ningali sira kabeh annakum ing satune sira kabeh kapatumuhu iku kang ngabalas sira kabeh iman. Manista kosong sing sopong kang bronto ieu siman atau sangat hayang berantu ila jannati maring surga saroa maka age-age ieu siman ila khairati maring migawe kabagusan panas pokoe songkang mikawdi ieu siman minari saking neraka laha minasyahwati laha kadue nar alas anis sahwati saking syahwat mantara kabeh sopong kang ayeuna nginte-nginte atawa ngarasa deukeut ieu siman al mauta ing kematian hanat maka gampang alai ngetesi siman Allah tu atau pira-pira ladat ibadah waman zaida judi sampai dunya ing dalam hanat maka hampang alai kana siman musibah tu apa musibah. Bisa ya apikeun man asbae sampang ngajadikeun ieu siman muti'a ingkang anu tilahi karena Allah piwaladi ing dalam wong tuang lorna siman asbah maka dadi lahu sapa lahu ka siman babani apa lang loro aptahani kang dibuka sakarane minal jannah wa in kana lamun ta ono ieu si walidae wahidan iku sawiji pawahidun maka utawi babi iku sawiji. Nah, wahai paingkana maka lamun ta ieu naon ya kadinya lah. Manusia sebab musibah kang dan musibah ni siman bi musibatin pi malihi man aw jasadi man wa katamalan nyumputkeun ieu siman haing musibah walam yaskulan oranono ngajian status ieu siman haing musibah ilan hasi maring manusia wawadul karena maka ono ieu siman hakon iku jadi hak Allah aya kira poyan tangampura ya Allah lahu kaliman man atama sapawang kang awe ieu siman musiman ing musim jayan kang lapar atama maka awe paparin papanganan ing manul segus samin simari jinnah jannah muga surga kana tamari ning gering syahwat tahu ing kapengene ieu si marid
amalu maka awe ing man Allah sebagai min simaril jannah man ayyara si sopong kang wirang siman lahu ing dari siman bidambin kalawan dasa sawiji lam yamut maka orang anu mawat siman orang bakal maut isiman hatta ya malah sehingga migawe isiman ing dangu banyak sebelum istighfar subhanallah kalapasan mana anai semangkang nulungi ieu si mandaliman yang dalim lieu hido derapan nenta ngabatalkeun ieu si dalim bi batilihi sabab batile ieu si dalim hakon kalawan hak faqad bariat maka teman-teman lubaran minhu saking si man dimatullah apa tatanggungan Allah wa dimatu rasulihi Allah man agasa tai sapa agos nulungan yesiman malhupan ing ayeuna wong ripuh tawa susah kataba maka masti akan Allah sapa Gusti Allah ka siman salasan wasabina ing 73 magfiratan apane hampura wa wahidatun dan utai kang sawiji pihak la wahidatun dan utai kang sawiji pihak ing dalam kabeh salahu amrihi iku kapatutan urusane siman kullihi ya salah wasintani utawi 72 mah wasintani una 2 lan 70 lahu kadue siman darajatun iku darajat yaumal qiyamah mane man ugu tiba manig tiba man manig tiba lah sing sapa wong kang ngupat ya sing sapa wong kang ngupat kilah man utawi sapa wong uktiba iku den upat diomongkeun indahum ing dalam sanding siman ahu sapa dure siman al muslim kang muslim palamen suruh maka nulungi ieu siman ing aku wa huwa halatawi siman yastati iku kawasa ieu siman nasrahu ing nulungane aku adalahu maka ngahinakeun iman Allah sapa Gusti Allah di dunia wal akhirah itu wanita selalu siman yaumul jumah kana maka ona isman pitoharat ini dalam bersih sawiji ilal jumatil ukhra kalau kang bebersih man atas sangga fatwa siman bigairi min kalawan tanpa dasar ilmu la anatu maka yakin halak man malaikat sapa malaikat langit wal bumi manik tata sing sapa kang megatkeun ieu siman ardon ing bumi tanah halan haredolim lakia maka nepung ieu siman Allah Gusti Allah wa huwa tawi Gusti Allah ing siman kudbanun iku kang bentuk atawa itu ate nyokot man utai sepang sare kang akan isiman milasti pada saking jarak jalan maka ngajadi kenal semua Allah kali isiman mikul hamin saking saban-saban kabingung parjan ing kabungah tawa kalenglangan min kulidai kenan saban karupak makhrajan ing dadalan metu warazaqal ngrizkin Allah ing siman min haris wilayah tasib saking arah-arah kang ora nanyana ieu siman ing rizki manak saroman dikrallah ing dikir Allah habau maka mika cinta iman Allah subhanahu salaman akalaman pasabia maka wargi siman wasadiba man pawaria maka segeri siman pakola maka ngucap siman ngucap alhamdulillah ala ya tamari kang papanganan ya Allah dingin sun was bagi nilan ngawargeun si Allah dingin sun was sakonilan maparin inuman ya Allah dingin sun arwani lan nyegerkeun ya Allah dingin sun kharaja maka matu siman bidunu bi iman kayomi waladat karadina ngalahirkeun iman sapa biang iman man amato sing sapa kang ngabalangkeun ye siman adan ing pilaraan di tarikil muslim kutibat maka dan pastikeun lalu kada siman sanatan pakabagusan sawiji walam bilat lan itu sapa tuku betiku dan tarima ye siman min waman dan uang tuku bilat ditarima anu minus saking siman hasanatun apakah bagusane sawiji dakhala maka manjing siman ajanat ing surga an amsal siswa kang manjing sore ye siman kalan iku kang payah min amalihi
saking amal tangane siman amsa maka pas sore-sore ieu siman magburon iku den hampura lahu sapa kadu siman man amsa kasing sampawang kang ayeuna nyekel ieu siman biri kabihabihi kalawan ayeuna kedali tutunggangan dulure ieu siman al muslimi kang muslim layarju kang ora ngarep-arep ieu siman hu ing ahi wala yakhufu man hu ing ahi kupiro lahu sapa siman man andoro sing sapa wong kang ayeuna ngalagu nya andoro ulah ngalagu nya andoro sing utawi sapa wong andoro sing sapa wong kang nunggu-nunggu andoro nya atawa nembrak nunggu-nunggu lah musiron ing wong miskin awada atawa ngalungsuri ieu siman anhu saking musir adalah maka ngaub-ngaubi ingman Allah sapa Gusti Allah pidilihi Allah yaumaladi ilang dina ladila ora nono aub-aub iku maujud ila diluhu angin aub Allah man unima tai sapa wong unima iku den ayeuna unima den papari nikmat alaihi ngatasi siman nikmatun apa nikmat sawiji palyabid maka becik muji siman Allah Gusti Allah waman lan si wong lan wong istabta'a kang narima kendor ieu siman rizqa ing rizki paliastak bima kebacik jalo kampura ieu siman Allah Gusti Allah wa man hazana anu tu sapa wong hazana iku ayeuna nalangsaaken amrun opo ingman dadi nalangsa ingman nganalangsaaken ingman amrun opo urusan saji paliakul maka becik ngucap siman la haula wala quwata illa billah man anama utai sing sapa wong kang mapari utai sapa wong andi man anama sing sapa utawi sapa nganama iku mapari nikmat Allah subhanahu Gusti Allah ing atase siman nikmatan ing nikmat saji paroda maka muhi ya siman maka muhi ya Allah waqaha ing tetepe nikmat palyuksir maka bacing ngakekeun siman min la haula wala quwata illa billah man bata utawi sapa wong bata iku nginep ieu siman sing sapa wong kang nginep ieu siman kalan iku payah min talabil halal kang tetap saking nyeprih barang halal bata maka turu ieu siman magpuron iku kang den hampura lahu sapa lahu pada siman man bada sing sapa kang ngawiti siman bil kalami kalawan rarasan qabla salam fala tujibuhu maka aja ngajawab sira ing man baro sing sapa kang gawe bagus siman walida ing wong tua rono siman tuba maka bagja sapa lahu kadue siman wazada lan muhi Allah sapa Gusti Allah fi umrihi dalam umur siman man bana sapa kang adegen ieu siman lillahi kana Allah masjidan ing masjid bana maka ngadegen Allah subhanahu wa ta'ala kudu baitan ing gedong fil jannah ban bana binaan ing bangunan sawiji aksara kang leuwih akeh mimma tinima saking barang ya tajum mikabutu isman lillahi maring ma kana maka ono ieu bina ali ngatas iman wabalan iku dadi balai yaumal kiamah manih takoda sapa wong kang nyokot ieu siman kalbaning anjing ila kalba masyah angin anjing kang ngajaga ausaidin atawa moro auzarin atawa ngajaga tetanduran untuk kiso maka den kurangan min ajrihi kulli yaumin saking ganjarane si iman kulli yaumin ing dalam saban-saban dina kitratun apa sakitra sagede gunung Uhud merah anjing dari tujuanna lenjang sahansip tawa lenjang paranti ngamoro tawa jang lenjang ngajaga sasak pepelakan cepatan amananya segede Uhud man bana pauqa asro ing dalam sadukur 10 siku nadahu maka ngundang iman
bana ngabangun munadin ing sapa wong kang undang minas sama undang-undang lapad ya adu wallah ila aina turidu maring pundi-pundi turidu najasira ngabangun 10 siku parameternya waina imah parameter doang. Man ba'a sing sapa kang ngadoli simang jilda udhiyati ing kulit udhiyata nanti korban ya kurban siman pala udhiyata maka orana nyampurnakeun kurban dikamawjud lahu pada siman man ba'a sampun kang ngajual siman daron ing imah walam yajal hale orang ngajadikeun siman samanaha ing ladange dar timislika ing dalam misile ayeuna mananya dar lam yubarok maka arana den berkahkeun sapa lahu kadue si iman sapa pihi ing dalam dar min husnil islami iku setengah saking bagus islame wong sawiji tarkuhu tawi ninggale ieu si mari mala yani ing sesuatu kang ora bakal manfaat ieu si ma ing iman man takapa sing sapa kang milangkah atau utai sapa tahato iku ngalengkahkeun ieu si iman rikobanas ing pira-pira punduk manusia yaumal jumat ing dalam dina Jumat takhoda maka ngadamel-damel ieu si iman jisron ing jembatan ilal jahannam man hafido ngaraksa ieu si iman ala arba'ati raqatin qabla sholati duhri wa arba'in 4 rakaat ba'da duhri kurima maka diharamkeun ieu si iman ala nar ngatasi masuk neraka peduli beres-beres panjang nih dari salaman barat itu kebaca itu barat mantarodda murageun isiman min jabalin saking jabal gunung pakotala mateni yesiman nafsahu ing awak daya kesiman paham makatisian pindarin ketepin dalam neraka jahanam ya tarada hale ngajatukeun yesiman piha ing dalam nar holidan hale kekal mukhaladan tukang dan kekalakeun piha ing dalam nar abadan paman tahasya minum yesiman suman ing racun pakotala maka membunuh yesiman nafsu ing awak daya kesiman pasamuha maka utawi racun siman piadi kutipun dalam tangan siman ya tahasahu maka bakal minum ya siman ha ing samuhu bin nari jahannam khalidan mukhaladan pihanar abadan oman qatala ngabunuh ya siman bunuh diri anak sing aku siman bihadiatin kalon besi laidan tu maka utawi besi siman piadi kutipun tangan siman ya jauh kang bakal nojos ya siman biha kalawan aina jadi dah dilebat ini dalam perut siman pinari dalam neraka jahanam khalidan mukhalidan biha bada man tazayyana ngabagus kini siman bi amalin ing amal akhirat wa huwa hale utawi ya siman la yuridu kono ngarepeun siman ha ing akhirat walayat tuban ana muri ya siman ha ing akhirat lu ina kadilanat siman bisa mah kolot haji akhirat haji mah nya mandana macing sabong kang ngagungkeun ieu siman gumede ieu siman pinapsi iman waqtala lan sombong tahu ieulah sombong gumede keneh bisa ieu tak ada mah ngagungkeun waqtala gumede tawa sombong imisyatihi ing dalam lumakune si iman laki maka tetemu si iman uling Gusti Allah wa utawi si iman alaihi ku tetep ingat wa utawi Allah alaihi ngatasi siman godbanun iku kang genduk man tamassaka nyekal ieu siman bisunati ing sunah dahula maka masuk isiman al jannah man khalafa supata ieu siman alal yamini ing ngatasi sumpah wara'a maka ningali ieu siman khairan ing leuwih bagus min hati nimbang saking yamin maka ningali ieu siman make goero nya goero ha
Ghairaha salian yamin khairon ing leuwih bagus min hatini bang saking yamin fal yukafir maka becik ngiparatan yasiman anu yamini saking sumpah yasiman waliap alam becik migawe yasiman aladi ing barang gua kang utai yasi aladi pilih bagus mana aja menggaji yasiman awadihi gaganti saking wong toron yasiman au kodo atawa nukhoni yasiman anu kuma saking walidaih magroman ing hutange bahasa maka ngutus ing man Allah sabagus jalo yaumul kiamah mal ablor harus tetap semertane wong kang migawe bagus mana hamala nyabut yasiman alaina ing atas kita asilah ing senjata palai saman mina iku setengah saking kita waman gosana nipu yasiman ing kita palai saman mina iku saking kita mana kota menghatamkan yasiman Quran awalan nahar salat maka jaluk ma paling atas yasiman al malaikat hatta yusi sehingga sore yasiman waman kota menghatamkan yasiman ing Al-Quran akhirana ring dalam akhir siang salat maka baca salat ing yasiman al malaikat hatta yusbiha mana kharaja man fi talabil ilmi kana makana yasiman bisa beli ketinggal dalam agama Allah hatta yarji'a sehingga berbalik siman mana khodoba sing sapa kang khodoba bisawad Allahu a'lam.